sak dhuwuring wit sing dhuwur isih ana wit sing luwih dhuwur. ngelmu niku aja rumangsa kekebaan Ngelmu terus rumangsane ora ana sing nandingi. ana tetembungan kaya sing kula aturke Niku wau. wong sing duwe ngelmu Isih ana sing ngukuli luwih duwe ngelmu. wong sing pinter Isih ana sing ngukuli sing luwih pinter. wong ampuh Isih ana sing ngukuli sing luwih ampuh. Lah wong sing luwih ampih saka sampeyan niku mang goleki tur ditintingi wewatakane ora waton suwita. Begitu. lho niki bilung niki iso ngandani ngoten terus kowe mangpeng-pengke terus kowe didapuk Senopati Pengapit. arep sampeyan dadi Senopati Pengapit niku ora bakal kondang wong sampeyan ngadeg teng tumindak angkara budi candala. upama mati batange Dololor gagak. oh niku wonten niku nek wong tumindak elek niku wonten niku